Terima kasih. Acara yang keenam, Mau'idhah Hasanah. Kepada beliau Al-Mukarramah Ustazah Mumbuni Handaya Yakti, waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil hurril muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin at-tahirin. Amma ba'd. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidah ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Tosin, ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Samian, ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Sutejo, ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Rama Kyai Haji Nur Ali,
selaku pengasuh TPQ Famrotul Hidayah ingkang tansah kawula hormati ugi ingkang tansah kawula ta'zimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Edi Sutarno ingkang tansah kawula hormati nunenjing kang tansah kawula mulyakaken. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustad ingkang boten waget kala sebat asma karimipun boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kawula pundi-pundi ingkang kawula taati nunenjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Keling utawi ingkang mewakili ingkang tansah kula hormati. Dumateng sedaya pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, Desa Bumi Harjo. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Haji Bambang Budi Utomo SH selaku Kepala Desa Bumi Harjo beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Bumi Harjo ingkang tansah kawula hormati nunenjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng santriwan santriwati ugi wali santri saking Famrotul Hidayah ingkang tansah kula hormati nunenjing kang tansah kula mulyakaken. Mboten sepet dumateng jamaah Rimtuduror, jamaah Qosidah, jamaah Rebana saking Padi El Syafa ingkang tansah kula hormati, mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, mugi-mugi tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Boten sepedo mateng Ibnu PPNU Fatayat Muslimin Muslimat GP Ansor Rencang Banser ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Bapak Ibu para tamu undangan, para Bapak Haji, Bu Hajjah, para calon haji, para calon hajjah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil Adabin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah subhanahu wa ta'ala kanthi keparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa sehingga kita saged makumpal wonten ing menika majelis, saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka menyambut tahun baru Islam 1443 Hijriah, sekaligus santunan anak yatim piatu, dan sekaligus peresmian TPQ Famrotul Hidayah wonten ing Dukuh Sidoharjo tlatah Bumi Harjo. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Salawat soho salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedoyo tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fit dini fit dunia wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, alhamdulillah kabeh nikmat kudu disyukuri walaupun iki suasana tesih musim pandemi. Mados rejeki rada susah teng jaman niki, ngibadah aktivitas ya padha dibatesi. Ning tetep monggo ayuh sing mawas diri padha nderek kali dawuh para kiai, aja lali nggone ngaji, aja lepas zikir saka lati, kuat iman teng sakjroning ati supaya corona minggat saka dhuwur bumi. Amin Allahumma.
tesih diparingi nikmat ngantos dugi PPKM. Niki menangi PPKM diperpanjang jarene ngantos dugi tanggal 23 Agustus. Diperpanjang malih sampai tanggal 6 September. Maka ngliwati 6 September perpanjang malih seminggu. Dados niki crat-crat-crat-crat persis kaya wong anyang-anyangan. Mawon nggih tetep ngucap syukur alhamdulillah. Biyen sak derenge corona jujur kemawon kula ngaos sedinten niku ping 3 terus. Alhamdulillah. Ning bareng wis corona niki jujur kemawon beblas gak pernah ngaji. Sak derenge corona kula ngaos dinten-dinten sampai kiai do ngendika mumpuni bali saka Indosiar malah ora nguman-ngumani cilik ning kok mangas temen tapi bareng wonten corona kula mboten payu sing payu sinten kiai lokal. Berarti Gusti Allah adil napa mboten? Adil napa mboten? Sederenge corona kula ngaos mawon sedinten ping 3 ping sekawan mangkat isuk bali isuk, mangkat subuh bali subuh, sampe ora kober ngentut. Sampe ora kober ngimpi mboten kober merem. Ning alhamdulillah setelah corona jebule corona niku ngajak zikir, ngajak mikir, ngajak nyengir. Lan jenengan teng dalem yo nyengir mawon. Leres nggih, Bu? Maka pengajian iki modale pirang-pirang. Pengajian niki sing urunan, sing ngurus perizinan, sing ngurus perpanggungan, sing ngurus pertaruban, panitia sing ngatur dalan, panitia penjemputan, panitia person sisteman, sampai panitia permanganan. Enten sing mboten kebagian mangan. Ya Allah sing sabar muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Muga-muga tinggal sing wonten keberkahan. Mula kula tanglet kali Bu Bapak sedanten. Bu. Ngisor wit pelem mriko halo. Iya, yang di bawah pohon mangga masih sadar? Alhamdulillah sing niki lenggah praktis bokong yang lemprak sikile atis. Assalamualaikum. Keduman senek napa mboten? Keduman. Muga-muga berkah sedanten Allahumma. Bapak ibu rawuh wonten mriki desek-desekan umpel-umpelan. Panjenengan ngagem masker, panjenengan pake prokes. Panjenengan percaya wonten corona napa mboten? Kok bapak-bapak iki jawabe benten, tapi kula tanglet kali bapake. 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 Mriki ngundange bapak. Bapak. Bapake. Cara Cilacap bapake. Cara mriki bapake. Saya coba dulu. Bapake. Pake. Assalamualaikum. Pake percaya wonten corona napa mboten? Mboten percaya corona. Sombong. Jeng Nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala kathirin minannas as-sihatu wal farahu.
wonten dua nikmat ingkang melalaikan menungso, geniku nikmat sehat kalih nikmat sempat. Sing ngendika mboten percaya corona, sombong. Soale ngene ngendika rikala awake sehat. Tenang, jenengan ono dulure, Pak. Mbiyen kula sempet mboten percaya corona. Saya sempet mikir corona ki politik. Ana sing arep dodolan vaksin. Kula melu sombong wektu niku, Pak. Ning wingi pas PPKM kula wangsul pengajian saking Palembang, saya PPKM ikut di rumah saja dari tanggal 3 sampai tanggal 20 Juli. Lewis ning omah bae kok kula malah mriyang rong minggu, Pak. Wong sombong ki tenanan langsung dicoba kali Gusti Allah, langsung seketika otodidak. Ora nunggu ngesuk, langsung, Bu, mergo gara-garane ora percaya karo corona, kula mriyang rong minggu, guys. Pas mriyang dinten pertama kok sampe tengah wengi gelibagan kula mboten saged tilem, Pak. Mergo napa balunge sakit kabeh, awak padha lara, lajeng panas mriyang niki mboten turun-turun panasnya, sirahe mumet kunang-kunang persis kaya ciri-cirine wong ora duwe duit, Pak. Kula mriyang tesih kengetan wekdal niku dinten Ahad. Lah Senin pagi sing biasane kula poso, sengaja kula mboten poso. Suki-suk kula niki kaget njur kula mencoba nginum. Pas kula nginum, ya Allah, ora ono rasane, Bu. Ternyata banyu bening. Akhire njur kula tambah curiga, kula nyicipi masakane mae kula. Pas tak cicipi ora asin, ora legi, ora kecut, ora ngalor, ora ngidul. Ora krasa napa-napa niku, Bu. Tambah keget malih kula. Akhire kula mencoba mencium ambune fresh care. Ibu pirsa ngertos fresh care? Sing pedese niku semreset, Bu. Bareng tak ambung, ora ono rasane, jebule memang jomblo niku mboten saged ngambung. Layak ngambung sapa wong durung bojo bingung. Mula sebagai manungsa ingkang iman takwa dumateng Gusti Allah, ya wis kudune anggone percaya kali ontene makhluk ciptaanipun Gusti. Dados corona niku nggih onten, Bu. Cuma corona niku nyerange mil. Sing dipilih sinten dudu sing semok dudu sing denok dudu sing montok ini pakai kol-kolah kubro. Sing dipilih sinten pertama usia lansia 70 tahun ke atas, Pak Carik. Apa hubungannya karo carike? Onten niki mbah 70 tahun derek rawo. Kata ora usah cilik ati sinoso sepuh yuswane muga-muga tetap sehat badane. Amin Allahumma. Ning sing nom-noman rasah podo kegeeren. Wong nom model kula nggih saged ketularan virus corona. Mula ngapunten Pak Haji Nur Ali. Kula suwan mriki yo nderek modale akeh.
wingi dinten Rebo persis kula niki nembe divaksin. Vaksine niki model Astra Honda. Kaya oli. Dados niki kula tesi krasa nggen sing bagian disuntik niki abuh. Lajeng awake padha lara jero ora doyan mangan, tapi alhamdulillah ampun divaksin, ampun rapid bola-bali rapid disweb. Swab niku sing ditunyuk irunge, ditunyuk telake kon bayar. Lha wis vaksin kok tetep kula disweb? Nggih, memastikan saya negatif corona. Amargi dalem mireng kabar virus corona saged menular dari maaf muncrate itu. Lah namanya kiai mubalik mubalighah diundang ceramah kan ditenteni muncrat-muncrate. Lah karena kula negatif corona ya wis divaksin, muncrat-muncrat temriki insyaallah aman. Amin Allahumma. Keluarga besar TPQ Tsamratul Hidayah ngajak masyarakat ayo semangat sholawat, muga-muga corona ndang minggat Allahumma. Amin. Tanggene I anatu talibin dijelasaken. Fi yaumi asyura asrun tattasil bihasnatani walaha fadlun nukil sum salisil zura liman udwat tahil roksal yatim mimsa tasadak wagtasil salli wa salim taliman salli wa salim taliman wal ali wal ashab liman qad wahada wal ali wal ashab liman qad wahada wasi alal iyali qal liman zakara wasuratul ikhlasi qul al-fatarah wasi alal iyali qal liman zakara wasuratul ikhlasi qul al-fatarah salli wa sallim iman alam ada al-ali wal-ashab iman qad wahada al-ali wal-ashab iman qad wahada. Wulan sura umat Islam lakonono kautaman cacae rolas perkara poso salat silaturahmi sawan ulama adus nganggo celak lan telik wong lara irfa salli wa sallim ta iman alam ada salli wa sallim ta iman alam ada al-ali wal ashab iman qad wahada menggelegar banget sound system nggih Bu. Shalawat ala Nabi Muhammad.
ngusap sirah bocah yatim sodako, masak enak mayorake keluarga, ngetok kuku ojo diingu dawa-dawa, surah ikhlas kaping sewu podo diwaca irfa salli wa salim ta iman wa yamaja salli wa salim ta iman ala maja wali wal ashab imam kota wahada wali wal ashab imam kota wahada. Allahumma salli ala Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah, niki rencana ngawase badhe ngantos jam pinten, Bu? Dalam? Jam kali subuh? Masya Allah, munggah ki jam setengah sedoso, mandape jam kali subuh. Ibu kuat, Pak sanggup. Pak sanggup, ibu kuat, orang mudun-mudun. Pengajiane yo aja salah paham. Muga-muga sampai pun acara mboten wonten alangan satunggalipun menapa kaparingan rahmat barokah saking ngarsanipun Allah. Amin Allahumma. Amin. Jenabi ngendikaaken man soma yaumal asyura. Aminal muharrami atahullahu ta'ala thawaba asyrati alafi hajin. Sapa wonge derek mulyaaken dinten Asyura kanthi poso iman sing sak temene, amangka pahalane wong kuwi mau kaya dene lunga kaji ping 10.000, guys. Kula nembe klampah pangkat umroh panci, Bu. Niku mawon alhamdulillah wasilah barokah hadiah saking kula lomba dai teng Indosiar tahun 2014. Akhire mae kula rumiyin sing ken pangkat amargi wekdal niku dari polling SMS 2014 pancen jujur kemawon hadiahe niku 100 juta. Tapi pae kula nggo SMS niku telase sampai 300. Dados hadiah kula lomba dai niku nggih nyarutang, tapi kan alhamdulillah berkahe ngantos dugi sak priki. Sampai-sampai menika Bapak Edi Sutarno teng Maluku niku ndukung SMS kula. Leres nggih Pak Sutarno. Alhamdulillah panjenengan SMS ngapunten mboten kula bales. Soale niku mlebete teng Indosiar. Neng alhamdulillah berkah wasilah doa panjenengan dalam panci juara setunggal hadiahe 100 nggo nyarutang sing 300. Tapi kan umrohe setunggal, Bu. Akhire panci mae kula sing ken mangkat, Kiai. Kenapa kok mae kula padahal sing mucal ngaos niku Kiai kula kali pake kula. Ning pake kula niku sengen nek mucal kula ngaos kawit kula umur 8 tahun kelas 3 SD kula niku pun mulai nderek ngaos teng panggung, Bu, teng majelis-majelis. Ning pake kula niku nek mucal ngaos kali Kiai kula Allah yarhamal mahfulah rama ki marzuki dari habis Isya ngantos dugi subuh. Dinten nek latihan ceramah niku mbiyen ngaten, Bu. Ning nggone latihan ceramah sing mboten model assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten sing ngaten, biyen kula ngene diwocal ceramah niku rada keras kaya militer, Bu. Dados pake kula nek nderekaken kula ngaos kok ana dalil sing salah, ya Allah. Tekan ngumah jam 1 bengi anak. Niku basa Cilacap asli ngapunten.
jam setunggal dalu duging griya ning ceramahe kok ana ngucap dalil utawi kata-kata sing salah diseneni tekan isuk Bu. Make mangkat sekolah wangsul siang diseneni tekan sore. Nggih menawi diseneni tok karo ditaboki Bu. Ditaboki cara mriki apa? Dalem dikeplaki. Ning bareng biyen cilik kula ditaboki dikamplengi tempake kula ning kula nembe krasa sakniki oh biyen ditaboki jebule kon panen sakniki. Lah sakniki bareng jenengan pun sepuh nembe kangen kepingin ditaboki malih kali wong tuwa mergo mboten purun mangkat ngaji. Betul Bu. Sakniki nembe krasa kepingin lan kangen gone diarahaken kali tiang sepuh. Mula niki alhamdulillah TPK kita pun dados, gedunge pun bagus, rukune ngaji wonten 3, sepindah santri, yang kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Tiang sepuh ki kudu tanggung jawab, dipasrahaken kali Kiai Nur Ali, Pak Haji Nur Ali. Niki alhamdulillah nake kula gelem ngaji, kula pasrahaken kali panjenengan. Umpama nake kula kon nakal badhe dijiwit nggih monggo. Jenenge bocah nggih kadang nakal niki Kiai wonten gula kopi. Lho pasrahan santri yo jenengan sing pengertian. Mula anak kita putra-putri panjenengan derek ngasteng Samratul Hidayah niki kan sami bayar napa mboten Bu? Gratis. Ya Allah kebangetan. Tenggenan kula Pak sing kampung sak wulan niku kan bayar selangkung nggih sedekah infak. Umpama niki gedunge wis apik tenan kados niki. Anak kita ngaos tenggene Samratul Hidayah sewulan kan bayar infak 15.000 umpama Bu. Murah napa murah? Enteng napa enteng? Jelas enteng cobi bapake rokok sedinten pinten bungkus, Pak? 2 bungkus ya Allah kaya sepur. Sepur berawudud. Paling murah sakniki rokok merek napa, Pak? Sukun. Sukun sak bungkus regine pinten? 20.000 ping 2 bungkus berarti 40.000. 40.000 ping 30 dino sel. Ya Allah. Atusan ewu per wulan nggo rokok ketok. Kula ulang, atusan ewu sak wulan nggo rokok ketok. Aja gogo pentekan ngisor bedroom tak tok tak tok. Niku paling murah rokok sukun Pak. Sewulane 100.000. Imputane ngaos tenggene Pak Kiai Haji Nur Ali sewulan kan bayar 15.000 nunggake 6 wulan. Pantesan niku Pak Kiai Haji Nur Ali sarung siji-sijine sampe ngepir. Ngelinting mentul-mentul kaya sak boker motor Pak. Pengeting ora didit nggo tuku sarung. Mula tanggene tanduhul hafilin dijelasaken man arada ayyakuna ibnuhu aliman falyukrim al-ghuraba'a. Barang siapa sapa wonge kepingin gadai putra-putri ingkang alim, maka hendaklah seneng mulyaaken piyantun alim. Kepingin duwe putra-putri ingkang saleh-salehah, monggo titipaken teng madrasah, titipaken teng pesantren. Kula umur 20 taun niki, kula tesih ngaos. Nuwun sewu Kiai, kula sak menika tesih ta'alum teng Darussalam Dukuhwaluh Purwokerto. Kiai kula Allah yarham almahfulah Rama Kiai Hariri Sofa saking kali beber Wonosobo. Amargi Kiai kula wingi tanggal 12 September 2020 nembe mawon kapundhut wonten ngasanipun Allah sak menika dalem tesih ngaos teng Al Amin Pabuaran
Kiai kula Abah Ibnu Mukti saking Melangi Yogyakarta. Amargi mboten saged sowan malih teng pondok amargi PPKM, kula nggih tesih ngaos sak menika ingkang saged teng Radhatul Jannah Kiai kula Bapak Kiai Haji Dailami nggih saking Kali Beber Wonosobo. Kula saged matur ngeten niki mergo nitori ngendikane para kiai. Mula jenengan bangga putra-putri ngaos wonten RW mriki wonten Samratul Hidayah. Bu, ibu, anak niku ibarat telur, telur coro Bumi Harjo napa bu? Dalam? Endok, endok. Anak niku ibarat endok, endoke endok bebek. Ora usah melu iku campur. Melu mboyori ora. Anak niku ibarat endok, endoke endok bebek. Endok bebek ditetesno teng entok. Ibu pirsa entok? Entok cara mriki napa? Dalam? Yo entok karo bebek kuwi bet. Entok cara mereka apa ya? Soale entok karo bebek kuwi benten cara tenggen kula. Ya benten bentuk. Banyak ya beda. Kok malah do banget karo banyak. Sing kaya apa ya? Entok kuwi sing warnane putih campur ireng. Niku entok. Menawi bebek niku rata-rata sing warnane coklat. Bebek lanang. Ki ngaji digawe mumet dhewe niki. Wis tak ulang, tak ulang. Anak niku ibarat endok, endoke endok bebek. Lah endok bebek ditetesno teng entok. Kira-kira bareng niku endok netes dadi bebek apa dadi entok? Dadi mentok apa dadi bebek? Ya dadi meri. Yo, sing salah sapa? Tak ulang, tak ulang. Endoke endok bebek ditetesno teng mentok. Bareng netes kan dadi meri. Bareng dadi meri, kira-kira meri niku arep ngetutno mentok napa ngetutno bebek? Ngetutno bebek apa mentok? Jelas ngetutno sing netesno, ya kuwi si mentok. Mentoke tanggung jawab wis netesno. Anak begitu putrane Pak Kades, putrane Pak Lurah, putrane Pak Banser, putrane petani, putrane pedagang sampai maaf. Anake tukang rongsok ibaratnya. Ketika anaknya dititipkan ke madrasah, putrane dititipaken teng TPQ, putrane dititipaken teng pesantren bareng netes dadi santri. Namanya santri yang ngetutno akhlake Pak Kiai. Walaupun doken dok bebek, gitu maksudnya aku. Kek ngaji malah ada emosi. Lah kok sampai jam 2 subuh? Ya moga-moga lancar barokah Allahumma. Amin Allahumma. Mula anak-anak kita niki ngaos tenggene madrasah tenggene TPQ monggo dipun dukung panjenengan sebagai tiang sepuh bangga putra-putri kita punya dasar. Nek anak-anak kita sudah punya dasar, maka lengo yo lengo, banyu yo banyu. Lengo cara mriki napa? Minyak, cara Cilacap lengo.
cara mriki lengo. Cara Cilacap sega, cara mriki sego. Berarti nek cara Cilacap kentang, mriki kentong. Berarti kentangnya mriki atos ya Bu. Salu ala Nabi Muhammad. Lengo ya lengo, banyu ya banyu. Anak kita kalau sudah didasari agama, sifatnya lengo memang cair, sifatnya banyu memang cair. Tapi lengo kali banyu njur dikumpulake, iso kembul ning ora mungkin campur. Anak yang punya dasar agama, sesuk gede merantau teng sangkan paran, mbok ketemu kembulan karo tukang mabok, ya ora mungkin kecampuran dadi tukang mabok. Soale nopo, lengo ya lengo, banyu ya banyu. Pentingnya anak kita ken ngaji ben dados santri. Yen ngaku santri wis sak mestine ya kudu ngaji. Yen oleh ngilmu senajan sithik ya dilakoni. Mumpung isih ana kiai ditlateni nggone ngaji besok kanggo sangune mati. Sallallaikum ya Nabi. Rasane ora maduk. Ngapunten nggih Mas Panci, suara kula niku mboten masuk teng nut nada. Duka teng cis apa vis aku yo. Nek vis to vis iwak ketemu iwak. Face to face muka ketemu muka. Ngapunten nggih Pak, kula suarane niku Laura. Lanang ora wadon ora. Biyen Pak e kula pas nglatih kula ceramah niku matur ngeten, cah wedok ra iso nembang. Kowe kancamu seumuranmu wis iso nembang. Tak jawab, "Pak, iku Pak Jokowi seumurane Bapak wis dadi presiden." Iki wong tua Bu nek ndidik putra niku aja dipadak-padakke. Kula-kula dhewe Bu dipadak-padakna aku ora trima. Klopo sak tundung kira kembar kabeh. Ana sing klopo kiring, klopo dari, klopo kopyor, klopo gabuk. Parah mali klopo ngrebudeg. Jare pake kula, kula niki klopo sing budeg. Mergane apa diwarahi nembang tetep ngeyel. Ya saiki belajar nembang. Kanca-kancamu cawedok pinter-pinter nembang, pinter solawatan. Mosok kowe solawatan suarane blero. Lu ngerti-ngerti anake wedok ra iso nembang, kulo diajari nembang kok lagu dandang kula, Wak. Heran kok kali pake kula. Lu ngerti-ngerti ra iso nembang, pertama kali belajar nembang kok dandang kula. Pake kula matur, "Wis, tiru bapakmu iki." Urip ing
genyatan lami. Aja deman numpuk panda kur ketekur. Luar biasa iki ibu-ibu ngisor wit kelapa semangat tenan. Jangan khawatir Bu, nanti amplopnya saya bagi dua. Nggih, jenengan amplope aku isine. Poke dadi kelalen adane. Urip ing donya tan lami aja seneng numpuk bondo. Eling atem bembu rine glendung Pak E, kula wingi mriksani teng YouTube bareng ngertos kula selawatan, Pak E kula protes. Wis prawan tetep suarane bliru. Kula jawab, "Lho Pak, saya sudah berusaha supaya hanya iwan saja yang fales." Adi opia mele, Pak, kula pun berusaha. Mula niki kosidah napa namine mangkene iki? Asmane? Ash El Shafa. Saking Pati. Niki rombongan nugi kali bapak-bapak niki. Oh, benten jurusan. Nggih, lah niki kosidahipun ngiringi kula saged nyuwun iringan saking Rebana. Saged nggih, kersa nutuk nggih Pak nggih. Nggih ditutuk nggih, kersane niki adil nggih, Mbak-mbak kosidah. Shalawatan rumiyin sallallahu ala Nabi Muhammad. Anu niki saged dituthuk saniki Pak? Anjeun. Ya dituthuk ki ditabuh, mlawe ditabuh nggih dicepeng diasta rumiyin. Nah, bene adil kan dua-duanya jalan dados nyambut gawe, nyambut gawe, nyambut gawe. Allahumma shalli ala Muhammad. Yen pengen mulya urip ning dunya kudu makarya. Yen pengin bejo urip ning dunya kudu usaha. Ora cukup sila-sila rina wangi namung donga nyambut gawe ya sing teso. Monggo salam Muhammad. Alhamdulillah niki El Shafa
saking Pati. Menika asmane napa? Selawat Kanjeng saking Kelingke mawon, saya kira dari Jogja. Jogja pocokan saja. Alhamdulillah, El Syafa saking Pati, selawat Kanjeng saking Keling, mudah-mudahan tambah selawat, tambah mahabbah. Tambah mahabbah, moga-moga tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Man soma yaumal asyura'a aminal muharrami a'tahullahu ta'ala sawaba asyrati alafi hajin. Sing sapa wonge nglampahi poso asyura tanggal sedasa Muharram kanthi iman sing sak temene pahalane kaya dene lunga haji kaping 10.000. Alhamdulillah. Bu, yang sebelah kanan, Bu. Wingi tanggal sedasa Muharram dinten Asyura ibu-ibu sami poso? Alhamdulillah. Bapak e. Pak e. Assalamualaikum. Dinten Asyura wingi bapak e sami poso? Subhanallah, jujur-jujur banget. Pak Kades, Pak Kades, Pak Kades sawu mboten? Rawo, ingkang pundi Pak Kades? Oh, menika Pak Kades. Nun sewu Pak Kades wingi dinten ngasura Pak Kades poso. Lho, kula nembe pirsa niki wonten Kades jujur banget Bumi Harjo tok. Tepuk tangan dulu dong buat Pak Kades. Sing keprok kaya bocah tega. Nun sewu nek teng mriko-mriko kadang ngonten sing gengsi poso ora ngakune poso. Tapi niki Pak Kades dipun tangleti poso napa mboten? Mboten napa-napa Pak Kades. Memang yang namanya memilih pemimpin adalah yang pertama tentu pirsa ngilmune dados pemimpin. Yang kedua adalah pemimpin yang taat ibadah. Dados nginjang ono masjid musola wonten Bumi Harjo. Wayahe salat kok ki masjid durung adan Pak Kades sing adan. Setuju? Sepakat? Namanya jadi pemimpin Pak, niku tiap dinten digodho setan. Setan yang menggoda pemimpin namanya setan awan. Setan apa? Bukan bakwan. Awan. Setan awan niku setan yang khusus mengganggu para pemimpin. Pemimpin bukan raja. Pemimpin adalah pelindung, pengayom, bahkan pelayan bagi masyarakat. Dadang krono pemimpin kok sombong, pemimpin kok bohong, pemimpin kok korupsi, pemimpin kok ngapusi, itu bukan pemimpin tapi ketularan setan awan. Rungokno Haji Bambang. Nang sewu nggih Pak Haji Bambang. Aku jadi enggak enak. Kula nderek seneng, nderek bingah, Bu. Nun sewu. Pak Haji Nur Ali wau ngendika, nyuwun izin pengajian hari ini. Masya Allah, niku berat, Bu. Kali Kapolsek, kali Dan Ramil, kali Pak Camat. Niku lantaran apa? Yang menjebatani adalah Pak Kades. Ono apa-apa na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik. Kok niki pengajian terjadi sesuatu, pasti sing dubes-subes pertama niku Kades, Pak. Tanggung jawab beliau niku ageng. Mula niku boleh pengajian asalkan prokes, pakai masker, cuci tangan, lajeng pakai hand sanitizer, lajeng jaga jarak semeter-semeter. Ora amot.
Nah, wau Pak Kades ngendika, mergo mboten saged jaga jarak semeter-semeter, sementara yang ngasto megang HP jangan ambil gambar foto video pengajian hari ini. Boleh ambil gambar, boleh ambil video, boleh ambil foto, tapi untuk dokumentasi pribadi. Jangan di-upload terlebih dahulu ke media sosial. Ngaten nggih, Bu? Ampun teng Instagram, ampun di-upload teng Facebook, apalagi streaming YouTube. Jangan teng Instagram soalnya nun sewu, walaupun teng story WhatsApp. Ini kejadian Pak Kades, kalau ngaji teng Ciamis. Nembe 30 menit kalau kan mandap, Pak. Gara-gara ini kono muslimat rempong. Disoting pas lagi ngaji, dilebetakan teng story WhatsApp. Kewenangan kali pihak kepolisian. Akhirnya kalau dirawi kali Satgas Covid, kalian Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil. Akhirnya pengajian baru 30 menit saya disuruh turun. Alhamdulillah. Justru aku bingung. Sama nambah 30 menit arep tek tampani amplope. Sama nambah sedelo, rati tampani yo eman-eman. Kan aku bingung, mbok sampai orang ikhlas. Mula ini aku kloseu nek pengajian ini sampai jam 2 subuh ini kini. Mula nuwun sewu panjenengan ampun kesesok ngupload teng media sosial. Ngaten nggih Bu nggih? Boleh diupload tapi besok tahun 2024. Nek empun aman, soale napa Pak Kades niki bertanggung jawab besar. Mesake niki durung bati burung balik modal. Moga-moga Pak Kades dipun paringi sehat panjang yuswa. Saged dados pemimpin ingkang adil, pemimpin ingkang amanah, ingkang mengayomi masyarakat, makmuraken bumi harjo, berkah dunia akhirat Allahumma. Amin Allahumma. Bu, singwingi poso asura alhamdulillah, moga-moga kaparingan keberkahan. Syukur poso Muharram niku dari tanggal 1 sampai tanggal 10 Muharram. Kok kaboten dipeti gandinten tanggal 9-nya hari Tasu'a, tanggal 10-nya hari Asyura, dan tanggal 11-nya setelah dinten Asyura. Soalnya biyen sahabat niku protes. Loh kok saniki poso ya Rasul? Iya. Tanggal 10 Muharram dina Asyura. Kok padha karo wong Yahudi? Wong Yahudi dinten Asyura nggih poso jarene mosani Nabi Musa alaihi salam. Jeneng Nabi ngendika, "Lho justru kita niki yang lebih kuasa. Wong Islam niku lebih kuasa estestu atas Nabi Musa alaihi salam. Mula ben ora padha karo wong Yahudi taun ngarep sesuk nggone poso 3 dina ben ora padha karo wong Yahudi." Jenabi ngendika ngaten, ternyata Gusti Allah ngersakaken yuswa ning jenabi mboten ngantos dugi taun depannya. Akhire sing nerusaken sinten ngene kula panjenengan sedaya. Lah niki pun tanggal 26 napa nggih? Napa kawan likur Muharram nggih? Kawan likur nggih Kyai. Mpun kawan likur Muharram berarti dinten ngasorane mpun keliwatan. Ya mboten napa-napa, dipet malih ayam mulbit hari-hari putih tenggene setiap bulan tanggal 13, 18, 15 setiap bulan monggo disempetaken poso. Niki tes wonten kesempatan Muharram pak nginjang ora ketang sedinten rong dinten monggo sami poso ngormati wulan Muharram. Saleh Gusti Allah ngendikaaken minha arbaatun hurum. Onten sekawan sasi yang istimewa di antara 12 bulan. Yang pertama rada misah namanya bulan Rajab. Sing tiga istimewa gandengan Bu, bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah lan bulan Muharram. Kenapa Muharram istimewa? Karena onten dinten-dinten Asyura geniku tanggal 10 bulan Muharram dinten ingkang istimewa. Sing sampai-sampai sing poso tanggal 10 Muharram amangka dalam satu tahun kemarin dosa-dosa ingkang sampun dipun lampahi
rada dikurangi beban dosane. Mula sing wingi krasa duwe dosa 10 Muharram padha poso. Sing ora nduwe dosa ora poso ya ora apa-apa. Ya sing poso wingi kan anu krasa ndek poso nek pakades kan ora duwe dosa. Nah saya nggih Pak Kades. Jangan-jangan sesuk ora diundang meneh aku. Tapi insyaallah ngenjang 2022 kula wonten keling malih Pak Kades. Teng Klepu. Nggih, ning kula kesupen dinten tanggal bulan napa amargi sing ngatur wonten piyambak kula kantun mangkat. Dadi sesuk ora diundang mulih teng mriku ora apa-apa kadhar arep panteng Klepu. Sing poso dinten Asyura pahalane kaya dene lunga haji ping 10.000. Mula nika Mbah Kakung ngagem kopiah haji. Kopiah cara Cilacap niku kupluk. Cara mriki napa? Sami. Kupluk. Dalam. Apa, Mbak? Dadu. Baldu. Oh, nek cara Cilacap kupluk, cara mriki baldu. Aku nembe ngerti tambah kosakata meli baldu. Mbah Kakung mangkat ngaji ngagem baldu haji. Ditangleti karo sebelahe, Mbah lunga haji bedurung kok wis nganggo baldu haji. Pak Kakung jawabe pinter. Oh, bocah maning ora padha ngerti ya. Ora dadi bocah kuwi sing padha seneng haji dadi apa-apa ngerti. Lah kowe iki nganggo baldu haji ora sembarangan. Ini ada sebab yang kuat, alasan yang mendasar. Bisane aku bengi iki nganggo kupluk haji. Mergo aku wis ngaji sing sapa wonge. Dina Asyura 10 Muharram. Gelem poso kuwi pahalane kaya dene lunga haji ping 10.000. Lah aku wis poso Asyura sah ki aku nganggo kupluk haji. Malah-malah ki kuplukku lagi kurang sirah. Kurangnya 9.000, 900, 90 songo sirah. Mula jadi bocah kuwi sing padha seneng ngaji. Ngaku wis to ngene iki tetep seneng ngaji. Lah ya wong anggar wis to rasane ngene iki. Ngomong ora genah. Mangan ora krasa enak. Nang malam mumpuni nirakna wong kaki-kaki bekempole kenceng. Otote manteng. Mula kan ngendikane Gusti Allah, "Wa man nu'ammirhu nunaqqisu fil khalqi." Barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya. Mula ngaji salat aja ngenteni tuwa. Lamun si lamun umure nganti tekan tuwa. Lombah Kakung tuwa no wis pernah enom. Lah sing enom kan durung pernah tuwa. Leres Bu, mumpung diparingi kesempatan wong niki bulane bulan Muharram, monggo kathah-kathah istighfar. Muharram niki diwastani bulan istighfar karena hampir setiap nabi onten sangkut paute kali dinten Asyura. Sampai-sampai pentingnya dinten Asyura wong Jawa ki kebablasan nek ngarani wulan Muharram ki wulan Syura. Sami kali mriki. Sakjane kasuse padha kali bulan Ramadan. Bulane bulan Ramadan, cuma teng sak lebet ing Ramadan menungsa niki wajib nglakoni poso.
akhirnya wong Jawa kebablasan ngarani Ramadan kiwulan poso. Podo kali Muharram, sakjati nesasi Muharram, cuma teng sak lebeting Muharram onteng dinten istimewa geniku dinten Asyura. Akhirnya wong Jawa kebiasaan cara Cilacap kecalawaca, kebablasan ngarani wulan Muharram kiwulan Syura. Malah-malah ono kepercayaan jare wulan Syura ki wulan angker. Wulan keramat, wulan sakral. Saking keramati wulan Syura, hajatan boten pareng wulan Syura. Sunatan boten pareng wulan Syura. Nikahaken putrane boten pareng wulan Syura. Damel pandase omah mboten pareng wulan Syura. Lunga-lunga adoh mboten pareng wulan Syura. Langgar kabeh-kabeh ora pareng ning wulan Syura mesake ibu arep babaran lahiran. Ora ulih wulan Syura. Bayine lahir brengosen. Saking sakrale wulan Syura amargi Gusti Allah nyiptakaken sebagian ngalam dunya niki teng dinten Asyura. Mula tenggen kula onten sedekah bumi ya sedekah laut. Napunten Pak Kades, mriki wonten Bumi Harjo, tesi wonten sedekah bumi napa mboten? Aku takon lurae. Oh jenengan anak buah. Ibu antuke mangsul iki cerdas, terengginas, akas dan berkualitas. Aku anak buah. Mriki wonten sedekah bumi nggih, nanti muncrat-muncrat ya aku ngomong. Nek tenggenan kula, Bu. Sedekah bumi, sedekah laut kuwi nyembelih kebo. Sami. Kok nyembelih kebo ora kewan sing liyane? Soale kebo niku lambange wong bodho. Mula kan ana lagune wong bodho longa-longa kaya. Kok ora kaya semut? Semut podo-podo kewan cilik dianugerahi keberkahan kali Gusti Allah sampai asmane semut didamel namanya surat An-Naml karena cerdas semut. Semut kewan cilik ning pinter. Nyatane semut ketiban upo setunggal ya Allah gotong royonge luar biasa. Betul? Laras? Semut podo-podo kewan cilik cerdas. Lagi mlaku kok semut kepethuk karo kancane padha salaman. Sehat yuk alhamdulillah waras. Sehat Kang alhamdulillah berkah. Semut kepethuk kancane padha mandek rumiyin do salaman takon kabar kuarasan. Apa malah semut dianugrahi kali Gusti Allah iso maca kapan tekane udan. Soale piyambake niku duwe sistem navigasi kaya pesawat terbang iso maca kahanan walaupun dari jarak jauh. Mula semut padha-padha kewan cilik, semut lambange wong cerdas, beda karo kebo wong bodho longa-longa kaya kebo. Kebo kewan sak mana gedene kalah kali bocah cilik kelas 2 SD. Kebone digeret nyang sawah, kebone manut. Ning sawah kon geret luku, kebone manut. Tengah hari sing duwe kebo dikirim, kebone ra dikeki yo meneng wae. Wareng wis kesel lepat-lepot kotor saka sawah tekan kali ditilem-tilemake, yo ora protes. Wong bodho longa-longa kaya mula kebu lambangi wong bodho sedekah bumi niku kebu disembelih dagingnya dibagikaken karo masyarakat sing ora duwe. Maaf endas kebune dipendem niki artine lagi mendem kebodohan.
sing teng pinggir segara nggen kula Cilacap niku wonten larungan. Larungan niku sedekah laut nyembelih kebo, dagingnya dibagikaken karo masyarakat, ndas kebone dibuang teng tengah segara. Niku maksude lagi buang kebodohan. Kenapa dibuang? Karena kita sampun lebet tahun baru Hijriah. Kita kan hijrah dari sifat kebodohan. Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedek, kuminter, kementu, semugi, kumayu, kumagah, pelit, betidil, kujeren, jelantir, kaya upil, kudanil. Kan dibuang sing ada, dipendem sing jeru. Karena kita dadi wong Islam derek Kanjeng Nabi. Niki dinten 10 Muharram, dinten Asyura istimewa nyebabaken Muharram menika adalah arbaatun hurum. 4 bulan yang betul-betul diistimewakan oleh Gusti. Diwastani Muharram niku bulan istighfar. Karena ternyata hampir setiap nabi onteng sangkut paute tak kali dinten 10 Muharram. Nabi Adam alaihissalam dipun tampi taubatipun wonten ing ngarsanipun Gusti Allah persis dinten Asyura. Nabi Adam dipun cipta kali Gusti Allah dipun janji, Adam, ngono awak murid ning surgaku. Urip sak kepenakmu, sak karepmu, sak boyehmu. Ning syarat kepingin langgeng urip ning swargaku, aja sampai kowe celak-celak karo arane khuldi. Celak wae aja apa meleh sampe mangan. Ikut campur wae enak-enak. Iya ibu ini iki luar biasa nderek ceramah nggih Bu nggih. Sarapopo aku ya dadi seneng direwangi. Terima kasih Ibu. Ibu punya anak Joko, Bujang. Mbok jero sapa aku dadi wong Bumi Harjo. Jenengan kersa duwe tangga model kula? Kersa? Purun. Aja gugupen. Tangga adoh mambu wangi, tangga celak mambu. Ibu, sallallahu ala Nabi Muhammad. Ternyata Nabi Adam pun dijanji nek pengin nurip sak lawase teng swarga, aja sampe mangan buah khuldi. Ning ternyata kenging bujuk rayune setan. Mboten saged njaga nafsu, Nabi Adam akhire makan niku buah khuldi sehingga dipun gepak oleh Gusti Allah saking swarga. Mung gara-gara ndamel satu kesalahan, Nabi Adam digepak saking swarga. Lah kita sing kathah kesalahan kok malah kepingin mlebet swarga. Kan kadang mboten masuk akal. Sing akhire Nabi Adam teng bumi niki tobat selama 40 tahun. Gene tobat niku dinten-dinten kali maca istighfar. Istighfarnya Nabi Adam, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ucap istighfar niku selama 40 tahun dipun sarutang kali tobat nembe pas dinten Asyura tanggal 10 Muharram tobatipun dipun tampi. Niku istighfarnya Nabi Adam. Nabi Yunus alaihissalam pak, salah satu nabi kang dipun anugerahi keberkahan luar biasa dakwah kali umate, ternyata onten umat ingkang banggel, onten beberapa umat ingkang nungsewu yo kafir durhaka durjana bajingan tengike nemen. Maaf niki ngapunten nungsewu, wis bajingan kok ketamban tengik pak. Nun sewu niku saking lawase nggone dadi kafir sampai expired, you know. What is expired? Kadaluarsa. Saking lawase nggone dadi kafir. Dilingaken kali Nabi Yunus, nek awakmu ora padha taat karo Gusti Allah, entenono laknat iku bakalan dugi. Lah umate kok do jawab?
kapan gue teko? Nantang pak. Loh, ente nono, nek awakmu ora gelem iman karo Gusti Allah pangerane aku, bakalan teko niku arane laknat kapan? Saben kepanggih kali Nabi Yunus, kuwi umate padha takon kapan laknate dugi? Karena risih Nabi Yunus kabeh-kabeh takon kapan dugine laknat, akhire Nabi Yunus kesah, Bu. Numpak perahu kali kanca-kancane sing beriman. Ning bareng tengah segara, Pak. Niku prau macet mogok mboten purun jalan. Kepercayaan menungso di zamannya Nabi Yunus niku numpak perahu kok ning tengah segara sampai kapale mogok macet mboten purun jalan, berarti ono salah satu penumpang ingkang telah berbuat maksiat bahkan dosa besar, maka harus dibuang supaya praune jalan meleh. Akhirnya kesepakatan sing do numpak perahu damel cara nggeniku kaya ngocok arisan. Setiap orang ditulis tiga nama. Contoh mumpuni, mumpuni, mumpuni. Tapi pas niku kula ramai lu numpak perahu nih. Niki hanya nggih contoh. Bareng wis ditulis, dilebetaken gelas, ditutup kali kertas, dijiret karet, dibolongi tengah persis kaya ngocok arisan, dikocok. Nek kocokane niku ngantos ping tiga, kok nama paling banyak keluar dialah yang dibuang teng segara. Barang dikocok keluaran pertama, sing metu asmane Nabi Yunus. Kocokan kedua, lewi buket malih ngocok, ternyata asmane Nabi Yunus meleh sing medal. Kocokan sing ketiga, tetep asmane Nabi Yunus sing medal. Akhirnya mau tidak mau, ikhlas enggak ikhlas, Nabi Yunus dibuang teng segara. Waktu dibuang diuntal ke tenggene segara, durung nyemplung banyu wis dicaplok iwak nun. Iwak nun iku cara jaman seniki ya segede paus lah. Bareng dicaplok teng paus ora dimamah. Dimamah. Dimamah ki dikunyah, Bu. Cara mriki napa? Papah. Mamah. Pamah. Pamah. Oh, ana baldu, ana pamah. Ning ora padha karo nggonan kula, ngene kula dimamah. Bareng dicemplungake segara, dicaplok iwak nun ning ora dipamah. Langsung mlebu weteng, soalnya anggere dipamah wis beda cerita. Bareng wis mlebu jero weteng, ternyata Nabi Yunus ki mikir, kenapa ndak langsung mati? Karena saking gedene ku iwak nun, ana oksigen tenggene sakjrone wetenge iwak nun. Akhirnya Nabi Yunus berpikir, dari sekian banyak yang numpak perahu, kenapa hanya nama saya yang keluar? Dosa apa yang telah saya lakukan? Karena ternyata Nabi Yunus iku mung gara-garane ngedohi umate sing takon kapan laknat niku dugi, langsung diuji. Gini ku numpak perahu-perahu ne mokok dicaplok iwak paus, akhirnya teng jerone iwak nun menika. Nabi Yunus tobat kanthi ngucap istighfar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad zalimin. Ngucap istighfar niku ternyata iwak paus sewetenge langsung munyel-munyel. What is a munyel-munyel? Enek, you know enek? Mules ning jero segara iwak paus wetenge mules enek nyel-nyelan bingung arep golek apotek. Akhire karena mboten nemu apotek niku Nabi Yunus tenggene iwak paus, iwak paus senjur maaf muntah. Muntah niku persis tenggene dinten Asyura tanggal 10 Muharram sing akhire Nabi Yunus menika terdampar tenggene pantai selamat teng dinten Asyura. Nabi Yunus niku Bu dipun paringi estu-estu taubatan kali Gusti Allah teng dinten Asyura. Sampai Nabi Ibrahim alaihissalam boten kobong kali geni nggih persis dinten Asyura. Dipun bakar kali umat yang boten pasah satu helai rambut pun nggih persis teng dinten Asyura. Sebab napa teng sajroning manah onten imane. Lho nek kita dibakar mateng.
Soale napa imane ya beda. Mula kenapa Muharram diwastani bulan istighfar ken kathah-kathah eling kalih Gusti. Ning aja kaya kancane kula ditangleti, mumpuni iki bulan Muharram amalane apa ya sakeh posone. Syukur kata istighfar, kan dikata istighfar kok ngucape istighfar, istighfar, istighfar. Yo salah. Yo kata istighfar niku astaghfirullahal azim. Yo jenengan kata-kata maca selawat muga-muga diberkahi. Amin Allahumma. Diki istighfare warga masyarakat Bumi Harjo kanthi sedekah, tarube duit, panggunge duit, backgrounde duit, lampu soklene duit, seneke, shotingane, nyantunine, mumpuni, astagfirullahaladzim. Niki serba ngagem duit, berarti Bumi Harjo piyayine masyarakate loman napa mboten? Loman napa mboten? Pak Lurah kadese loman napa mboten? Niki kula tanglet tenanan, Pak Kades loman napa mboten? Loman, alhamdulillah ya Allah. Nek pancen loman tak titeni jajal engko melu nambah amplop apa ora. Loh. Namanya pembuktian kan betul-betul namanya ngaku yono bukti ini. Pak Kades langsung pucet. Ki Pak Edi karo Pak Haji Nur Ali ki salah ngundang kiai. Kanjeng Nabi ngendikaaken salasum mangkunna fihi hasabahumullahu hisabai yasira wa adkhalahul jannata birahmatihi. Onten tigang perkawis ingkang dadosaken kita masuk swarga jalur VVIP birahmatihi sebab diwelas asih kali Gusti. Napa tigang perkawis niko? Yang pertama kata Nabi, tu'ti man haramaka aweh marang wong sing ora pernah aweh. Aweh cara mriki napa, Pak? Nek cara Cilacap nei. Cara mriki? Menei. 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 Kletanglet kali ibu-ibu sing sebelah kanan rumiyin. Bu. Jenengan iso menehi seneng napa mboten? Jenengan di menehi karo wong seneng napa mboten? Berarti normal kabeh. Kenapa kula matur normal? Soale ana wong ora normal. Sing ora normal salah satunggale senenge pas dinehi tok. Tiang mriki wonten sing kados niku, Pak. Onten mangkat apa ora? Ana wong senenge pas diwehi tok, contoh. Omahe gedongan, kramike marmeran, tangane gelangan, gulune kalungan, motore peceki kreditan. Kok esih gelem nampa duit BLT PKH? Ibake njur jawab, "He, sapa sing njaluk? Wong aku njaluk ya ora, wong aku kan mung diwehi. Ya tak tampa." Enggih leres. Panjenengan mboten nyuwun, njenengan mung diparingi ya rejeki. Tapi ya maaf, kudune saling sadar diri. Sadar? Sadar diri. Ya wong omahe kramian. Gedongan be kramike sampe marmeran. Tangane gelangan, gulune kalungan, motore peceki yo kreditan.
nampani duit PKH kan kudune matur karo lurae. Lurae delengen aku. Kok aduh. Kula lagi praktek dadi wong sing nampa PKH ning dadi wong sugih. Delengen aku. Awakku sehat, bojoku alhamdulillah musim corona ya iso kerja. Omahku tak durung apike kaya sampeyan, Pak Kades. Ning ngapunten kula isin banget masa omahe kula ditulis orang tidak mampu. Bukan kula nolak rezeki, Pak Kades. Iku ana rondo putrane tikut tesi halit-halit. Niko ana wong jompo sepuh kudune nampa kok ora nampa. Tulung iki bagiane aku diparingaken karo wong iku mau. Nah, kuwi wong bijaksana. Eman-eman. Ya pancen sewu siji sing duwe kesadaran. Yo, maaf-maaf, Bu. Senenge pas aja nampa beras sembako tok. Lha panjenengan alhamdulillah BLT ana PKH nampa saben rebo sembako sing nampa. Sing ora nampa poso. Ya sing ikhlas Bu ya nun sewu nek mikiri masalah utang negara ya kita mumet dhewe Bu. Jangankan mikir utang negara, mikir utange dhewe mon pun mumet. Leres. Tapi corona jangan menjadikan kita mung sekedar nyadong. Maka corona niki ngajak kita kin saling bantu membantu. 2020 pas lagi corona Maret awal PSBB, kula mon teng griya plompong. Arep ngopo iki salat ning omah ya wis, ngaji ning omah ya wis, akhire kula nandur lombok. Nandur kangkung, nandur bayem. Kula numai kula panen bayam, kula ki nyicipi bayame tanggane padahal kula yang ndek bayam. Sebelah wetan ngomai kula panen telo, kula ki nyicipi telone tanggane. Saling apa? Saling bantu membantu ken saling pengertosan. Lah niki murah banget namanya Lombok, Bu. Ya Allah, kula niki lagi nandur cabe, Bu. Malah niki Lombok murah. Untung mawon kula mboten nandur lombok, nandur cabe. Pasami nggih, Bu. Nandur royong, nandur bayem, alhamdulillah nandur pare sing kangkung darat sing ora tak tandur mung buaya darat tok, Bu. Kula belajar niki ngene dados masyarakat. Oh iya, corona niki ngajari kita kon gede syukur. Dipun syukuri kabeh nikmat jenengan saged rawuh wonten mriki sampai nyantuni anak yatim-yatim piatu. Kan niki berkah warga masyarakat Bumi Harjo. Betul, Bu. Leres, Bu. Lah mula syarat masuk swarga kok aweh marang wong sing ora pernah aweh. Menawi aweh karo wong sing biasa aweh, menehi karo wong sing biasa menehi, niku ajar namanya simbiosis mutualisme, Pak. Namanya saling menguntungkan. Tapi syarat masuk swarga mergo dirahmati Allah, menehi kok karo wong sing ora pernah menehi, berat napa berat? Angel napa angel? Angel wong aku dhewe. Aweh karo wong sing ora pernah aweh. Bareng tak wenehi bukannya bales ngucap terima kasih mau babar plotras. Ku mangkel, Bu. Wong kok ora ono syukure. Ibarate ngenten, kula teko ning pengajian, kabeh tak salami sampai kula dongko-dongko. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah sing tak assalamualaikum iki bukannya jawab kok melompong. Mulan batin ki wong waras apa ora?
Lah tak wae salam bukannya jawab kok malah ndomblong. Tak titeni iki wong esuk nek ketemu wong iki ora usah aku wae salam, mangkel kula. Lah maringi salam niku hukumnya sun. Jawab hukumnya wa. Lah kula aweh salam kok sing tak wae salam gak jawab kula mangkel. Kula salah napa mboten? Mangkel kuwi enek, Bu. Tak ulang, memberi salam hukumnya sunnah, jawab hukumnya wajib. Lah kula menehi salam kok mboten dijawab kula enek. Kula salah napa mboten? Kula mboten salah, cuma kurang etis. Lho kita menehi kok pamrih? Kudune kan pamrihe kalih Gusti. Persis kaya wingi model om telolet om. Pas kula mangkat ngaji ana bis rada apik saka ngarep. Tak buka jendelane, tak toke jempole, tak puter, om, telolet om, om, telolet om, bareng bisa liwat moni telolet, senengi ngungkuli bodoh bu, puas kulo, kulo menehi mriko bales, berarti keberadaan saya diakui, kulo ketagihan, wong karena kulo menehi dibales, ngesok menehi meleh. Ono bis apik saka ngarep tak buka jendelane sampai sirahe kula ndase nyelungup. Nyelungup niku apa ya basa mbek iki? Apa? Jengak. Jenganga. Cara Cilacap nyelungup, cara mriki jenganga. Tak buka jendelane, tak toke jempole sampai sirahku jengongo. Tapi sedurunge jengongok, kula niliki mburi. Kok sampe ana mobil nyalip mobile kula ndase kula melakatut. Barang wis jengongok, tak toke jempole tak puter. Om, telulit om. Om, telulit om, bareng bisa liwat bukannya muni telolet, munine mumpret. Tak tutup jendelane aku batin. Ya Allah, iku supir bis ora ngerti sing awake jempol ki wong ayu. Sesuk ra meneh aku. Akhire sprene kula mboten ngedalaken jempol om telolet om. Kula mangkel, tapi bareng mangkel nek kula mikir, oh, kae bis ora awake telolet, jebule pentole telolet. Sing cendhek niku mawon regane 3.500.000, Pak. Sing rada panjang ki regane 7.500.000. Pantes ke bis ora moni telolet jebul ora duwe pentole. Ora moni telolet munine mumpret. Lah ngapain kula enek? Makan jenabi ngendika akan diriwayatakan saking Siti Aisyah radhiyallahu anha nek panjenengan diparingi kok dereng saged bales, maka minimal ngucap terima kasih matur nuwun. Nek panjenengan diparingi kok dereng saged aweh telolet, minimal moni pret. Lan jenengan pun maringi karo tiang sane sing diparingi mboten nonton rasa terima kasih pun mboten usah mangkel, mboten usah nek. Karena janjinipun Gusti Allah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Sapa wonge nandur amal kebajikan siji tukule pitu, setiap pitu tangkainya 100. Montesi ditambah wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Senajan kowe susah mangan mung sego uyah, nanging ora lali ngibadah, ra lali ngaji, zikir ning lati, jujur ning ati. Senajan kowe sugih
nanging ora asih kowe lali pondo mung nyilih ra eling tonggo ra eling jompo urip sengsara. Nadane kula pun masuk Mas. Mpun masuk. Ya. Sampean deg-degan aku pating kranyas. Sale kula nggih jarang nembang niki lagune almarhum Dede Kempot, Pak. Judule niku Tatu. Tapi ketimbang Tatu terus Cidro, akhirnya niki lagune kula ubah supados niki lirike ngajak menungso ken seneng sodako. Ngaten, Bu. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Senajan kowe susah mangan mung sego uyah, nanging ora lali ngibadah, ra lali ngaji zikir ning lati, jujur ning ati. Senajan kowe suke nanging ora asih kowe lali pondo mung nyile ra eling tonggo ra eling jompo urip sengsara. Mungkin rugi kowe sedako karo tonggomu, wong sing ning sandingmu ben melu krasa piye sekehmu. Mungkin rugi kowe nyantuni yatim piatu, berkah rezekimu mulya dunyamu lan akhiratmu. Terakhir wong sing ning sandingmu ben melu krasa piye sugihmu. Jujur mawon iki nembe swara kula sing nomor 5. Yang nomor 1 besok saya keluarkan untuk diklebu. Nek diundang meleh nomor iki, ya moga-moga sing berkahi kabeh. Allahumma syarat masuk swarga merga dirahmati kali Gusti Allah. Yang pertama kata Nabi, tu'ti man haramaka aweh marang wong sing ora pernah aweh. Yang kedua kata Nabi, watasilu man qata'aka. Saya ulang, watasilu man qata'aka silaturahmi marang wong sing ora pernah silaturahmi. Pak E. Assalamualaikum. Onteng tanggane kula sampai tahunan kepetuk ning dalan ratakon-takonan munggoro garane bedo pilihan pas lagi pilihan lurah. Mereka onteng sing kados niku kebangetan. Ya Allah, sing dadi lurah mon santai-santai mawon kok. Sing dadi lurah ya dudulur-dulure kok. Pak Kadis mawon ya wis saling memaafkan. Lho kok ana bakul tempe karo bakul welut ning pasar padha gelut. Mung gara-gara pilihan lurah. Aja model ngaten, Pak, tanggane kula malah enten sing contoh sae. Wingi pas pilihan presiden, sing kakung milih Jokowi, sing estri milih Prabowo. Alhamdulillah wingi sing wedok meteng meneh. Lah
tapi ternyata masuk swarga mergo dirahmati kali Gusti Allah silaturahmi marang wong sing ora pernah silaturahmi. Nikilah bagaimana kita mengamalkan hadis saking jenabi dijelasakan dengan kitab Al-Adab halaman 78 karya Imam Al-Bukhari, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu, sing iman kali Gusti Allah iman karo dino akhir hendaklah memuliakan tetangga. Siapa tetangga kita? Islam ngatur tetangga kita 40 rumah di depan rumah kita, 40 rumah di belakang rumah kita, 40 rumah di sebelah kanan kiri rumah Anda, niku tetangga sampean. Jenengan masak enak kok harumnya sampai kecium oleh Yusaripah. Lah ya kok pas temenan lo Yusaripah. Maka Anda kena diskualifikasi untuk memperbanyak kuahnya. Kenapa kok harus memuliakan tetangga? Soale onten nopo-nopo sing nulungi pertama kui tanggane. Leres. Sing nulungi pertama mesti tangga. Jenengan duwe hajat sing dadi rewang sapa? Tanggane. Panjenengan nun sewu sakit sing telek sapa? Tanggane. Nauzubillah min dalik summa nauzubillah min dalik umahe kebakaran. Sing nulungi pertama sinten? Tangga ning jenengan dulure akeh tapi kan padha ning Maluku. Kakange jenengan dokter tapi kan ning Jakarta. Nek sampe nun sewu naudzubillah min dalik umahe kebakaran apa dadak ngenteni tanggane bali saka Jakarta. Ngenteni dulure bali saka Maluku. Mboten, sing nulungi pertama pasti tangga celak. Mula paling susah ning masyarakat kuwi njaga rasa. Joko rasa wak duwe wit-wit pelem oyote nang gone tanai sampean tapi kan godongnya ngeyomblok hari ngumai tanggane orang nawi diperintah ditutui dong pengertian dong duwe selokan milik bersama ojo dumeh sugih buang sembarangan teng selokan pengertian dong. Jenengan punya hajat, tonggo sebelah duwe tarub, yo tarube tanggane sing dinggo, pengertian dong. Panjenengan duwe wit-wit jambu, oyote nang gone tanahe sampean, tapi jambune ring gone tanggane, ora ketang sitik tanggane diparingi jambu kok nyicipi, pengertian dong. Duwe talang-talang banyu, talangi tenggone gendenge sampean, tapi kene kudan banyune muncat ning gone tanggane. Pengertian. Emosi aku. Ini kejadian pas lagi PPKM, mboten saged kenduri, Bu. Akhire iku sego berkat dibagikaken karo sak kampung. Wong sak kampung nampa berkat kabeh. Ning ngono wong siji ora dhewean. Wong sing ora nampa batin, opo aku duwong. Lho tanggoku kanan kiri ben nampa kabeh kok aku ora dhewean. Sing gak hajat ngomong lah kadar sugih iki dina-dina mangan enak. Bukan masalah sego sekepele, Wak. Ning rasa sing tinggi. Mula hidup bertetangga paling susah ki njogo rasa. Apa malah rumah celak-celakan adus niki sampai ngentut be mantul. Harus bisa saling menjaga rasa walaupun tetangga cedak ya tetep mertamu ya nang ilmune sing duwe omah arep crito anake rolas mondok kabeh ya dirungokke sing mertamu ya nganggo adab maghrib-maghrib dolan syuk-syuk nembung utang liwat lawang buri kaya yuyu kangkang miring-miring gone mlaku yo tolong aku diutangi dhisik yo 100 sesuk sore aku arep adol pitik nek pitike wis mayu mengko langsung tak sarutangi ning ki yo aja krungu karo bojoku yo yo. Ya kerasa sampean. Ya Allah. Ya oleh nembung utang. Ngi monggo ngangge akad sing sae. Nyeng yo kudu ngerti wektu.
sampai mertamu mau nang ilmu ne dolan ngendong nonggo yo co wayah maghrib maghrib mula kan wong bian ngendika akan wayah sendekolo cara mereka sendekolo napa sande sambikolo cara Cilacap sendekala wonten sing mastani sandakala wonten sing marani sendekolo mereka sambikolo mboten namung niku ngendikane para sesepuh Pak jebulin jenabi ingkang ngendikaaken bilih wayah pergantian hari tanggene Islam itu bukan jam 12 malam atau jam 00.00 tapi setelah ngasar ngajengaken maghrib niku pergantian hari jebule wayah pergantian hari setan jin iblis ki lagi padha sapa aki podo metu, mula nek beto putra alit kok ngepasi wayah maghrib minggir rumiin teng rest area napa mali wayah sholat maghrib kan pendek supados estes tu waras selamat kabeh sampai mertamu mono nang ilmune walaupun kali tonggo celak ya tetep dijogo pas sedulurane jalin silaturahmi karo wong sing ora pernah silaturahmi dan yang ketiga kata Nabi wa ta'fu amman zolamaka memberi maaf kepada orang yang berbuat zolim sama kita. Kata ngendikanipun Gusti Allah, wal mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqudih tamalu buhtana wa ithman mubina. Wong mukmin mukminat ora pernah gawe salah kok dijahati, maka wong sing gawe jahat kuwi mau sakjatine dina-dinane lagi ngemban dosa yang berat dan kebohongan yang amat sangat nyata. Lah wong mukmin mukminat niku dilarani disakiti kok tetep gawe apik karo sing larani, tetep gawe sae karo sing berbuat zalim, maka nikulah cara Cilacap trimo sing ngawaki tapi ora trimo sing momongi. Niku cara basa Cilacap. Duka nek cara basa mriki. Sami senenge madan-madani. Ikulah yang dimaksud doa orang teraniaya diijabah. Sing dilarani disakiti tetap gawe apik karo sing larani, maka seketika berdoa, doane langsung tembus langit pitu. Trimo sing ngawaki tapi ora trimo sing momongi. Tapi yo pancen sapa wonge dilarani ora lara, sapa wonge disakiti ora sakit, mesti krasa lara. Tapi kita diajak ngaji. Ngaji ngatur jiwa dandane ati sing api-api monggo dikandangi dilakoni sing Allah dilereni bene pikantuk rahmatipun Ilahi amin Allahumma jam 11 seprapat nembe benili ilo kok ditiliki wae ngene ngendika niki nembe niliki sepisan munggah setengah 10 niki wis jam 11 seprapat arep diteruske iki prokes ora diterusake yo niki jatahe sampai jam 2 subuh padahal musim PPKM mboten pareng ceramah niku ngliwati 1 jam ini bukan alasan ini peraturan. Ibu engi sarut kelopok kijen kakian warna-warna. Niki estu nek musim pandemi niku enggak boleh ceramah lebih dari 1 jam. Mula iki diwastani PPKM singkatan dari pokoke pengajian karo mumpuni. Iki gawe singkatan dhewe. Alhamdulillah wau kula saking griya jam 11 siang, Pak. Dugi mereka persis mangke niki setengah wolu jur mampir sekedap wonten sak derenge alas alas wono niko jur langsung bablas wonten mriki ning kedah langsung wangsul amargi kula nggih tesih wonten tanggung jawab sepindah kula nggih tesih santri tesih ta'alum ugi kula tesih sekolah nembe lulus S1 kula wingi badhe nerasaken S2 nipun wonten IAIN Purwokerto ingkang sameneika sampun dados UIN saisu. Nggih niku universitas wonten ing Purwokerto alhamdulillah niki nderek bibinau ngaos wonten mriku. Ning karena niki sasine sasi musim tesih pandemi
dados ngajine niki dereng saged rutin. Biasane ping 3 ping sekawan sak dinten. Niki panci kula namung sedinten paling ping setunggal utawi kaping kalih kemawon. Alhamdulillah berkah sinasa musim pandemi ngeten niki tesih saged berjalan meniki pun luar biasa. Napa malih hari ini pengajian akbar sing rawuh kathah masyaallah. Niki panitia antuke menyiapkan segala sesuatunya niki luar biasa. Mudah-mudahan apa ingkang dados sedekah panitia kangge nolak bala kangge narik rezeki, rezeki ingkang beto manfaat ingkang beto barokah. Kita semua dipun tetepaken islame, dipun tetepaken imane, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, ingkang manfaat ingkang barokah. Ditebiaken saking sedaya wabah musibah dados keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sak mangke kula suwun kanthi sanget bapake Haji Nur Ali napa dene Rama Kiai Tosin ingkang para sesepuh ingkang derek mimpin doa. Amargi kula dereng saged mimpin doa, sak mangke kula suwun kanthi sanget Rama Kiai ingkang derek mengimami doa kangge rasa takdim kula santri dumateng para kiai kangge ngalah barokah nyun siadah doa saking para sesepuh tokoh ulama wonten ing tlatah Bumi Harjo menika. Sepindah matur sembah suwun keluarga besar saking TPQ Samratul Hidayah, matur sembah suwun sanget sedaya para sesepuh pinisepuh, matur sembah suwun Bapak Kades atas nama pemerintah desa Bumi Harjo lan sedaya warga masyarakat Bumi Harjo. Mugi-mugi panjenengan sak mangke kondur wilujeng widodo lir ing kali saking sandika menapa lan saged pinanggian malih wonten ing sanes majelis. Lan matur sembah suwun sanget Bapak Kyai Haji Nur Ali ugi Bapak Edi Sutarno lan sedaya rencang panitia. Mugi-mugi estu pengasan menika beto manfaat ugi barokah. Allahumma saking kawula saestu sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wanafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Rama Kiai sumangga. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad sayyidil alina wal akhirina wa kulli sahabati rasulillahi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yadarabbana. Allahumma gfir lana dunubana waqdi hajatina wa istajib doana fa'adratana utrana sirong kasiro wasi'ah halalan toyibana fi'an mubarakan ya Allah fi bigori naksin wala ta'abin wala masyakotin wala doirin inna ka'ala kuli syai'in qadir. Allahumma inni as'aluka taisarofi kuli asir fa inna taisarofi kuli asirin alaika sahlu yasir yasir lana umurat dunya wal akhirah bikal da'ilah bisyafa'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamu alaikum alhamdulillahi rabbil alamin bisiril fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.